nggo kowe mantane apa to? Nek kanggo kowe mantane Daco. Mantan kuwi jodone wong sing wis pernah tak nggo. Mantan sik lunga pas aku lagi sayang-sayangi. Pas aku sayang-sayangi. Mantan ki disi-disi apik kare-karene bosok. Sabar yo Le, aduh Jan. Nek mantan nih gangguku kaya sekolahan. Ditinggal malah saya apik. Tambah ayu. Cuk. Nek kanggo kuwi mantane kaya ngene iki lho. Sampah. Dude, live. Nek dijak balikan mantan kepiye menurutmu? Lah yo wegah mau wis ora penak. Ada anjing kecil gua. Kowe? Aku piye? Lah sakarepmu. Ora sudi. Piye Le? Anu Mas, lah kono wae wis entuk luwih ngandres kok aku tompakane mobil leh. Balikan karo mantan ki kaya drama Korea. Endingnya wis ketebak. Awe gelem ora? Gelem jane. Nek kanggomu pacar ki apa to? Pacar ki masa depanku. Pacar kuwi apa ya? Lah jekna kowe iki jomblo. Alah iya ding, alah. Pacar. Lah iki pacarku. Ora masalah. Pacar kuwi gertak nggo kanca kondangan nang ngene mantan coy. Nek kanggoku pacar ki rokok. Sekali nyoba numane. Dude, live. Pacar ki kaya tela, ger nyereti. Kaya telo anane mung nyereti. Bisane gawe lara. Nek pacarmu biduan ora kepiye? Hah? Biduan? Kita sawe. Tak trimo kanthi ikhlas lego sing tak arep kowe. Lah tadol men kena nggo nyelsi kok. Biduan opo? Tak pegat. Wani macem-macem tak laminate kok. Ora masalah. Tajak njuke tok. Tajak njuke tok. Tak trimo